نفعنا الله بهم وبعلمهم في دارين آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa misluhu sepadane man sing ngusap ngusap ngisore sepatu ngangge rai. Artinya menyampaikan ilmu selain Al-Quran ya, secara umum tapi sih khusus neng ilmu akhirat, ilmu umumnya ilmu akhirat. Nah, ilmu akhirat kan enek khususnya ilmu Al-Quran itu beda nih. Di sini yang dimaksud ilmu akhirat secara umum menyampaikan ilmu akhirat, dakwah Islam, menyampaikan pokoknya ilmu Islam secara umum kok dadak ngenteni limbayar. Iki padha karo ilmu akhirat nggo golek duit. Iki padha karo ngelapi sepatu, ngisor sepatu ngangge rai. Di ilmu Islam iki diambane rai, lah duit itu adalah ngisore sepatu. Ini mbah masyayikh ploso niku akeh donga Allahumma ja'al lid dunya tahta aqdamina. Duh Gusti panjenengan dadosaken donya ana ing ngisor-ngisore dlamaan kula. Ilmu akhirat sing diangkat, dunia sing dikek dlamaan. Balik ngantek diwali intikas ala umi roksi ini ilmu akhirat didekek ngisor sepatu golek ilmu dunya. Jadi ilmu akhirat dikalahne golek opah dunya. Mulang ilmu secara umum itu Al-Quran secara umumnya akhirat gelem mangkat lek dikai bayaran, gelem mangkat lek dikai bayaran. Lupa sekarang kepepet lho yo, kepepet tanpa dibayar aku yo ora iso mangkat. Lah iku beda meneh. Ora kok nggih golek bayaran itu berarti memang kebutuhan pokok. Tanpa dibantu oleh honor ya enggak jalan. Itu beda meneh. Bani pada waktu itu ada seseorang mau bergabung. Saya ngambil prinsip di luar Pondok Darul Ulum. Pokoknya yang penting saya menyampaikan sebisanya. Saya tak gabung. Ya jangan. Sama enggak iso gabung karo aku. Sama isi menggantungkan hidupnya dengan Darul Ulum, dengan Ma'arif. Aku lek gabung aku ora iso gantikan posisi Ma'arif, menggantikan posisi Darul Ulum kon ngopeni sampean aku ora iso. Ojo sama ning jero wae rasa melok-melok aku. Artinya kan beda. Antara sing dimaksud golek dunya ngangge ilmu kan beda. Kalau memang masih membutuhkan waktu yang dituangkan untuk mengajar ini enggak ada gantinya, harus mengharapkan honor waribasane, ya pas-pasan wae lah, pas-pasan wae. Maksudnya jumuk honor kan pas-pasan, aja ngantek berlebihan. Dan jangan sampai ada istilah gaji buta, aja nganti enek gaji buta. Ya, kadang kan pakai dong. Wis jam lewat orang ndang masuk, besok meh entek waktune lagi masuk.
kan haji ini panggah, lagi kan ya berapa juga cuma akhirnya orang halal ya, akhirnya orang halal. Jadi yang halal ya, lek memang terpaksa ngambil yang ngambil, tapi secukupnya, jangan berlebihan dan harus yang jujur. Wa misluhu tesopadane man yang membalik ilmu akhirat golek dunyaku mau, sing wis digambani kaya ngelap sepatu ngangge rai, ngisor sepatu ngangge rai. Wa mislu tesopadane man huwa ya mislu iku aladi uwong silai ladi yakumu kang ngadeg sapa aladi sowan sapa aladi fil ardi ing dalem pentonane amal al akbari kang agung, yakni di hadapan ngarsane Gusti Allah akan diperiksa amalnya. Ma'al mujrimina satane wong kang padha nandang dosa, sartane wong kang nandang dosa. Uli ngadeg sowan ana ing ngarsane pangeran utawa ing pentonane amal kang maha agung, nakisi ruusihim haling wong kang bodho jungkelaken pira-pira sirahe man sirahe keriyen mujrimi, nakisi ruusihim haling wong kang padha jungkelaken pira-pira sirahe mujrimi, jungkelaken sirah inda rabbihim ana ing ngarsane pangerane mujrimin. Akhirnya bergabung setelah di pemeriksaan amal, ternyata tidak jauh berbeda dengan yang mujrimin itu. Mujrimin tukang lakoni itu dosa. Lah mulang kok iso dosa, lah ngono kuwi carane. Apalagi sekarang ini sering terjadi bukan ahlinya menempati tempat yang bukan tempatnya. Pada waktu kelas kelas 3 MI enek PR tak tulung-tulung koyo pelajaran aliyah ini apa ini masalah guru tamatan aliyah. Jadi sampai ini malah ben ketok pinter guru ini ora kok pinter amrih pinter bocah kan. Iki jenenge kan kurang pas. Lah kok gajine panggah honore panggah kan kurang teliti. Ya semua kan terlibat dengan itu. Jadi harus bidangnya kelas 1, kelas loro, kelas 3 itu enggak jauh berbeda dengan PAUD dan TK. Kalau memang masih ada butuh yang dituntun, ini guru harus telaten membimbing anak yang belum bisa baca ataupun belum bisa nulis. Nah, kelas 1 didikte, ya mana mungkin. Paling kelas 4 dan mulai bisa didikte, kelas 3 lah paling tidak. Nah, saya ini lebih cepat tuh nih. Cuma ngaji urung wayahe kok dikai pelajaran yang belum waktunya, ya tentu akan nggak sesuai dengan tugas, nggak sesuai dengan kewajiban. Wa ala jumlati lan ngendika sapa ingsun kelawan ing atase pangendika jeborongan. Singkatnya, wal fadlu wal minatu lil mu'alim. Fal fadlu moko utawi kautamaan wal minatu lan kanugrahan iku lil mu'alimi tetep kedhe wong kang mulang. Maksudnya dalam menyampaikan ilmu, posisi keutamaan ini tetap dimiliki oleh orang yang mengajar. Anugerah dan keutamaan dan kanugrahan tetap pada pihak mu'alim. Fandur mongko ningalono sira kaifantaha bukaya apa tumeka apa amrudini perkarane agama tumeka ila qaumin maring kaum dalam arti masyarakat yasamuna kang nyipta sapa kaum nyipta anna maksudahu ing temen sedene perkara kang den seja kaum iku ataqarrubu memarek ilallah maring Gusti Allah ta'ala halih maulur sapa Gusti Allah memarek bima kelawan barang yakni ilmu hum kang utawi kaum iku fi dalem bayane min ilmil fikih nyatane ilmu fikih
wal kalaminan ilmu kalam, wa tadrisi lan mulang fihima ing dalam ilmu fikih lan ilmu kalam, wa fi ghairihima lan ing dalam sakliyane ilmu fikih lan ilmu kalam. Ini keadaan masyarakat. Keadaan masyarakat ini semua punya tujuan baik. Orangnya wong masyarakat umum ke cita-citane apa? Masuk neraka. Apa ini? Ya ini. Ya kabeh iki masuk surga. Lalu lewatnya di taqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Gusti Allah dengan apa yang dimiliki. Ilmu yang dimiliki oleh masyarakat. Apa? Ilmu fikih dan ilmu tauhid. Kemudian setelah dimiliki disampaikan kepada yang lain, tadris, diajarkan pada orang lain. Jadi belajar mengajar ini sifatnya umum, bukan perorangan. Pokoknya sapa wae sing duwe ilmu ya wajib nyampekne liyane. Itu jenenge taqarrub ilallah. Nah, fa innahu maka teman saduhune iku yubadziluna padha nyerahaken sapa kaum al-mala ibondo wal jahalan kederajatan untuk mendapatkan apa? Untuk bisa menjalankan kegiatan kegiatan taqarrub ini, mengamankan ilmu fikihnya untuk diri pribadinya, ilmu fikih, ilmu tauhid, kemudian menyampaikan kepada yang lain. Ini nggak mungkin terselenggara tanpa biaya. Ya akhirnya kan bodoh, gawe madrasah, ya duit, gawe masjid, menyelenggarakan acara-acara, ini butuh urunan, yubadziluna padha nyerahaken sapa kaum al-mala'i bondo. Nah, untuk mendapatkan biaya itu pun kadang kala waljahi lan kederajatan, nerahaken waljahali lan nerahaken ing kederajat, kemampuan secara berpikir amrih terkondisikan dengan baik gimana. Ini butuh orang yang punya pengalaman, punya posisi dalam hati di masyarakat itu, orang yang paling manusia. Ini namanya jah, sehingga bisa dipercaya dijadikan ketua, ini merantasi, bijaksana, tegas. Nah, ini jenenge jah, kedudukan di hati kaum. Lalu harus ada yang punya kedudukan, walaupun enggak istilah kedudukan resmi pejabat, bukan. Jah di sini adalah jah yang ada di hati masyarakat. Wa yatahammaluna lan podo tanggung tinanggungan sapa akwam, tanggung tinanggungan asnafadzuli ing pira-pira wernane ina fi khidmati salatini ing dalem ngladeni pira-pira ratu pemerintah, listilakil jaroyati listitlakil jaroyati krono ngelakoaken pira-pira jiroyat apa jiroyatan ujroh ini bayaran nih krono ngelakoaken pira-pira bayaran, li istitlaqil jaroyati krono nglakokaken pira-pira bayaran. Hanya dari lapisan masyarakat yang tergabung, yang menyerahkan harta dan kedudukannya tadi bahu membahu dalam melaksanakan kewajiban termasuk khidmah salatin untuk mendapatkan bayaran. Krono nglakokaken menertibkan bayaran. Ini semua terkait gitu loh. Semua terkait dengan kegiatan yang di antara kegiatan intinya adalah taqarrub ilallah dengan ilmu yang dimiliki, ilmu fikih maupun ilmu tauhidnya. Yaitu dengan bisa terselenggara dengan baik, ya semua harus terlibat. Itu lo ngaji kok dewi. Apa ya mungkin ora ana sing ngrungokne. Nah, karena kumpul wong loro, wong telu, wong papat. Nah, kumpule wong akeh iki mah ya berakibat. Yaitu akhirnya ada semacam biaya, harus bahu-membahu dan lain sebagainya.
Ini nggak bisa berdiri sendiri, itu nggak bisa. Aku ini ngasarankan yang ramah. Harap mlebu masjid ku ragu-ragu. Kalau ini cikgu ngaji. Tahu apa dhewe. Ora sing rumah. Jadi kan ya kita ini harus prihatin. Lan ning kene takon melu wiridan, muni iki sing tenanan. Lakonono sing tenanan. Banyak sekali sekarang ini nih. Imam wiridan tinggal bubar. Di mana-mana. Imamnya akhirnya dewi. Dungo amin-amin tampung salaman karek wong loro. Patang menit tolong baris masjid gede. Salaman karek wong loro. Ini kemunduran yang ada dan ini apa ya? Jelas kita akui. Kanjeng Nabi dawuh afdhalul quruni qarni, sumal qurnul ladzi badahu, sumal qurnul ladzi badahu, sumal terus menurun. Kita ini sudah kurun yang keberapa? Kalau kita lihat abadnya sudah abad 15 ya. 1440 sekian, di abad 14. 14 sudah penuh, masuk ke abad 15. Ini sudah berapa generasi kita ini, nomor berapa? Artinya harus kita akui, kemunduran kita akui, tapi kita harus gimana, ini harus punya posisi yang tepat ini. Ojo katut enek banjir menengai orang golek gandulan. Harus golek gandulan. Kemunduran atau aja cuma melok mundur gitu. Saisone harus bertahan, syukur iso mengibarkan bendera. Ya kita ngarang-ngarang benderane ning kono arang-arang gak problem. Wis jamane. Walau taroku lan namun ninggal sapa kau. Ninggal dari ing menomong kono tabdilul mal ilakhiri. Gak mau berkorban baik waktu, pikiran maupun harta. Kedudukan kabeh gak gelem, bau-membau gak gelem untuk mewujudkan taqarrub ilallah. Ya lewat belajar mengajar dan mengamalkan ilmunya gak mau. Tinggalkan itu semua, ninggal dari ing mengkono-mengkono yubadiluna ila akhirih. Lataroku bener walam yahtalib lataroku moko yakti lataroku apa latabaroku latut roku laturiku lain tadi laturiku enggak lataroku laturiku moko yakti dan tinggal sapa kau bubar artinya ditinggal gak ada apa-apa. Laturiku moko yakti dan tinggal sapa kau. Padahal yang saya ceritakan kemarin itu di tengah penduduk padat masjidnya ini. Habis asar kosong belum. Kurang enek guru siji maca kira enek sing nyemak blas. Iya, kan laturiku. Ora enek kegiatan untuk membangkitkan ya mengorbankan waktu ya. Pikiran ini berangkat dari sing iso alibata malai sing urung iso. Ini waktu lebih, waktu dan pikiran. Berangkat dari situ. Saisone balik pesanku yang sapa wae sing balik. Iki ojo nganggur. Saisamu warahno nyang sapa wae. Untuk mewujudkan istilah kegiatan belajar mengajar, tadris tadi taqarrub dengan ilmunya. Ya, taqarrub dengan ilmunya. Ilmu fikih, ilmu tauhid, kemudian deres iki mulang kemana deres termasuk menyampaikan pada orang kita deres. Deres ilmu fikih, ilmu kalam. Ini harus kerjasama lah wis kumpul enek bocah sing mulang, enek sing mulang. Lagi kan terus kumpul. Harus melibatkan semua yang terlibat, terutama orang tua yang bersangkutan. Biar supaya nih belajar iso tertib, gainggon dan tenaga mau. Lah kok orang gelem kabeh mau. Iku mau banyak sekarang masyarakat sudah vakum. Vakum wis ora open, pokoknya ngarit, nandur jagung, nandur pari, ya kae. Nanti mulai tandur tekan panen iki waktu gak enek sing senggang.
Anggah kejar-kejaran dengan waktu mentatu mencari nafkah rumah. Anak yang ngaji neng dimus ora dadi pikiran. Pokoknya aku nyambut gawe malah kurung. Ya akhirnya ngaji do koplong. Lah sing rada iso ya ngono melok nang sawah sisan. Mau mengorbankan waktu, mau mengorbankan pikiran. Ya akhirnya laturiku. Mongko ya tidak tinggal sapa kau. Walam yuhtalaf. Apa ini? Lan ora den bolan baleni ilahi maring kaum sapa ilahi kaum walam yuhtalaf lan ora den bulan baleni sapa ilahi kaum. Nah ini apa-apa vakum, gak ada kegiatan ya. Di omah kono kosong, langgar kosong, masjid kosong, omah kosong. Di jam piro jam 4 sore ini kan kosong apa ya. Di bulan balen enggak ada apa-apa. Cuma ya tawakok. Gitu. Ya, ini kalau sampai terjadi vakum, tidak ada yang mau tabdilul mal, tabdilul ja, enggak gelem yataham malun, enggak gelem untuk mengemban beban niku mau kewajiban enggak gelem. Ya akhirnya ditinggal enggak ada kegiatan kosong. Nah, baru akan bangkit lagi begini. Suma ya tawakohu nuli ngarep-ngarep sopo almu alimu wong kang mulang. Timbulnya mulang ini loh, kan berangkat dari situ. Dari masyarakat yang rusak, yang kosong-kosong seperti saya sampaikan. Saya ingat pada waktu tahun 1984 awal saya kesini ini masih kosong. Masjid Mujahidin ini masjid yang lama. Saya temannya 3, kalau nggawa kanca 3 ke Talang Padang kan. Dijak kita tuh muter-muter ning jenenge Pak Abu Sahlan omahe kidul Masjid Mujahidin pas. Termasuk ning nggon kene iki gedung aliyah paling barat iki lho, burine Mbah Mun. Iku J Pandasi. Nah iku diduting-duting karo Mbah Abu Sahlan. Iki pondok lho iki. Pondok iki peresmian iki apa iki peletakan batu pertama ngundang bupati iki peletakan batu pertama pondok pesantren. Lah enten santri ini dene urung ngene. Ya tegas yo urung. Oke. Itu kan dalam rangkaku kon survei mrene karo bapak sing ning Talang Padang kono. Delokan le neng metro lek mau kerasan yo dinggoni lek ora yo didol neh yang liyane. Bahasanya kan seperti itu. Lah itu dalam rangka seperti itu survei enek nggon yang seperti lah masjidnya ini. Dingu arep salat nasar ki ora enek apa-apa. Masjid Mujahidin enggak ada kegiatan sama sekali. Uang ki ora enek sing kudungan. Bocah wong tuwek kabeh plontos. Iki bunyai banyak jare sing aku pacen niki. Modho ya. Ora nek sing ngangge kudungan siji pun. Lah aku pas nimba ceritane nimba rek-rek. Ya masjid apa sumure saiki dadi sebelah apa kantor sanawiyah bayang. Pokoknya karo masjid enggak ada. Hanya sekian meter dari masjid itu ada komplek madrasah. Posisinya belah lor ujung kita nggak ujung kulon kan nek sumure manual rek. Neng sebelah posisinya lek nggak salah itu neng sebelah kidul omahe Pak Sulasman itu enek klebar-klebar. Kayak enek bocah sitok udungan. Mbuh kok ngendi kalau nggak ada. Hanya itu, maksudnya keadaan sumber gede pada waktu itu turiku itu. Turiku, belum ada istilah kerjasama yang punya keahlian, belum ada kerjasama yang baik. Ya nek mulai nek berbeda pendidikan, mulai nek. Cuman yang lainnya ternyata belum. Inilah turiku. Nah, setelah itu mulai pada suma ada kegiatan-kegiatan
Ya, tadi penting ya tak cerita nurung rampung kuman. Jadi setelah itu kan balik nang yang pondok. Ya itu mau terus kon mulai pindah berini. Asalnya seorang prihatin, benar-benar prihatin. Pengajian ada pengajian wong tua-tua kan. Setiap minggu sore tua-tua itu. Ora nek bocah sing ngaji enggak nek. Maksudnya pengajian yang lain umum ning desa-desa itu ora nek sing kudungan. Ora nek sing kudungan. Bahkan pesantren Darul Ulum sudah ada santri sekitar 100 ini sulit. Mencari figur yang bisa digantikan contoh ini mana? Saya ini pernah ngadu dengan Pak Yai Pardi. Sing awake dhewe siapa lek anu ning pondok pesantren anu ngajeng dalem ya. Pripun nggih, Pak? Pripun niki kok angel temen. Sok golek sing kudungane pok mboten enten. Padahal pun enten santri sak monten. Nah, kula niku kon ngelola niku ya susah. Kula ngomong ngongkon kudungan yang bocah ning ora ana sing kena nggih contoh. Yang di bibir kegiatan ini nggak ada yang bisa dijadikan contoh. Kan jenenge tutroku, laturiku. Nggih, laturiku. Nah baru sumaya tawako itu nuli ngarep-ngarep sapa al-mu'alimu wong kang mulang. Minal muta'alimi saking wong kang bibinau. Ngarep-ngarep ayakumah ing nyento jumenengi sapa muta'alim lahu krana mu'alim. Nggih. Jumenengi fikuli naibatin ing dalem saben-saben ing dalem bilai kang kirian oto ubi ganti kemal kenong fi kulli naibatin ing dalem bilai kang tumeka kang ganti bilai kang ngenani ya dan fi kulli naibatin ing dalem saben-saben bilai kang ngenani bilai apa ya kemunduran itu mau sesuatu yang mengecewakan hati. Ini berangkat dari adanya mu'alim minal muta'alim. Ya, mu'alim wong sing mulang mengharapkan orang yang belajar ini bisa istilahnya menghadapi kulli naibah. Saben-saben perkara bilai kang ngenani. Wah yang suruh nggih. Lan nyenton nulungi. Enak nyentone nggih. Nyenton nulungi sapa mu'alim waliyahu ing wong kang mrentahi waliyahu ing peperintahane muta'alim nggih ing peperintahane muta'alim. Jadi berangkatlah satu persatu ya memang harus teliti, harus telaten. Aku biar jadi mulang telaten kan. Tak tulis Sapina semaknani kok dididing sitok-sitok. Waktu itu di Darul Ulum di awal mulanya ya. Jadi ketika aku bawa bocah 5 saka Talang Padang langsung istri tak ulang. Aku ini iso melelet. Melelet iki wong jeneng ora ndek apa-apa. Lah kok iso bawa bocah 5 dipasai masa bodho ki adik-adikmu. Ya maame ya ngajine sapa apa nih. Malah ada kono pasrai wong kok ngopeni. Nggih malah ngono. Ya goblok banget kan niku. Akhirnya itu tokonya ya gaya subuh ngaji wis padang titik enek sing liwet enek sing nimbong isi jedhe wis nimbong meliwete mateng maem bareng nang ladang jam 10 lebih balik wis ngono neh enek sing masak enek sing toto-toto ku salat zuhur ngaji bar ngaji ngono neh kerja teko ngasak wis kaya niku awal mulane masalah terus ditelok karo bapak padene Ludwig Wipa ngawase kenteng kelas lan apa nek kancane enten nek antara enten 8 dosoan akhirnya kalau pindah ning kelas iki masih tak omongin sanding sumurku jadi belajar dari situ berangkatnya dari situ akhirnya tahun depannya 5 bulan kemudian saya menikah yang Talang Padang diambil semua kan belum ada asrama dari nenek asrama jual balik kabeh ora nek pondoke kayak omahe sing duwe omah
sing dititipi rabi kayak ngendi kan anak. Arep kan tak pisah, aku arep rabi, bocah-bocah tak gekne pawon, kok lek masak ben beda, ben pisah. Lah kok malah enek konangan wong. Arep gaya apa, Pak? Pawon. Ngeten iki. Nggih. Apa sing digawe? Agak papat ring sak lengen-lengen. Sing loro dhuwur, sing loro ndek. Payone apa nek sing menek wit klapa? Daun klapa nggo payon. Alah ngenes temen. Dadi lapone karo wong tuane kan. Wis ora tegas, jumuk wae kabeh jumuk. Lah sing Kota Lang Padang dijumuk enek bubaran pondok saka Pasir Luhur nanti Merandu Prono cabang Toba. Beliau adalah Pak Nurholis, Kang Masih Pak Ridwan, terus adiknya itu Pak Nur si Mas Rafiq kuwi. Itu susulan kedua. Terus Zainal Arifin dan adiknya, terus Riswo itu Dawang, ini orang Pirani Pitu, Abdul Qadir Walu. Ini dadi wong kabeh. Iku gantine sing Kota Lang Padang urung ana asrama, pondok urung ana. Cek dititipne nang Pak Didaman kana. Nah, akhirnya Mbah Yai Dahlan ki golek piye supaya duwe asrama. Jadi sing maune nggo jereke nggo pondok iki bae nggo sekolahan. Pondoke ra sida tukul. Nah, basa ngoten Pak Di Mbah Yai Dahlan niku mau oleh bekas kem karyawan pemborong apa 6 kali 6 cagake songo apa pira 6 kali 6 cagake songo apa 12 cagake dindinge papan atau pesek. Nah itulah modal asrama pertama kali Darul Ulum dan itu yang ditempati oleh sing bubaran saka pondok sing mana dititipne ning ngene Pak Didaman, Bapak Pak Didaman pindahlah ning mburi madrasah sing lek bengi gue belajar enten 80 niku nang mburi ngene. Di posisine lek saiki MI. Lha kok MI saiki dadi sanawiyah nggih. Sing pika lho sing biyane MI kena tingkat nih kan. Mburi sebelah karo aula lek gue pertemuan nih kan. Sing enek rono cilik nih kan. Disitulah tempatnya awal mulanya. Jadi yang jelas itu butuh langkah-langkah untuk merubah laturikum setelah rusak kosong krono vakum kurang nek sing mikirne kegiatan niku mau ya diawali dari satu persatu bau membau terwujudlah yang namanya taqarrub ilallah melalui menyebarkan ilmunya mengorbankan apa yang ada apakah itu mal atau jah akhirnya itu cuman nggak bisa bicara lagi lek ngomong malah ora dadi menang gerak tapi gerak menang tapi gerak orang ngomong loh maksudnya ojo ngomong tapi terus berjalan itu konsep itu penting kalau orang gelem ngono ya hilang ilmu ke hilang aku cerita ini sing hilang pirang-pirang sing jenenge Alfiah iki nyungsang nanti kok kawitan rampung kok rampung balik itu bolak-balik itu waktu neng pelosok 2 tahun bisa balik neng Cilacap isi tak lalat dari bareng ngaji subuh tak lalat bolak-balik ya teko ngomah ya tuh mau ngopeni sing tak mau ceritanya itu mau hilang total wah anu sesuk tak tinggal itu kegiatan sing iso di apa jenenge citrane terserah ning atur jam-jam kok aja nanti tidur ya jamku aja dilibune tapi ngenen kegiatan sing iso didekake ning apa bareng asat diperpanjang apa piye terserah ning atur sing nikmat intinya apa itu wis pokoknya terserah nanti sebenarnya ojo libur ya kok lah persiapan kapan aja nek waktu ngaji ya ojo kok libur genen kegiatan sing kemarin Pak Ijo tak kon lek kira-kira iso sing wingi lompatan ning paket dibilang lek iso diwaca ning jamku ya apa tapi lek iso ya sing penting ojo
yakin kalau keamanan dan lain sebagainya.